Loh, ah, jan, piantun kena blingok-blingok suarane kok ya. Jan nyenengke ngono ya, Nak. Anaknya Ngono. ya Pak. Marakne ngomong-ngomong. Ya. Jadi ini kita ayu, jadi wis utul piye? Gue nak jujur gani terus kaya ngopo. Mukuk-mukuk. Malan. Ya wis bacotke. Beliau bagus kang polah budaya. Sobat menyambut Ngono ki pomoko ganti sowan menyang ngumpul balong. Ngono ya ora kena ya, Nak. sakit jane Mas. Sakit ya. Sakit. Ya kapan-kapan diganti. Nggih. Nggih, kula niki mboten trima Bapak MC. Oh ngaten. Tak wale iki. Ayo saiki garap bundase lagi. Saiki Kang Slamet dibawa bendera terus kayung-yung. Lah kaya nyumpet masa suwantene piantun kakung. Selendang kuning sakit. Suara kurang permohonan ning nasis Jaluk sitok enak aku. nggih monggo Anggrum-grum marang bendoro. Aku ya iso. Nang yo kursi tok iku isone bacetna. Biases tiap pijar hemincang hati halis. Ayo, boyo jo, kemayu temen-temen. Lah piye didoloke? Montra ya ayu. Mbak Sela. Terus Subhanallah, subhanallah aja kita sekitar no hadiripun lengan dumateng papan palingan kang sampun tinata sinambian laras sepeda kita mulya laras sesi luwih becik
suka